Lah sampean ngono kuwi roh apa ora kethek ora roh ora? Ya roh nanti. Roh kethek. Roh berarti pinter, Pak ya. Ya pinter ta, Kewan sing paling ngeyel ki apa ya, Sal? Loh, kewan sing paling ngeyel. Sing ngeyel jelas kethek lho. Loh. Kok iso kethek sebabnya apa? Loh, kethek ya kadung kerak yo ngeyel malah sing belum kalah. Wayan panganan yo ngeyel. Lah iki terus no, ngomong terus. Ngomong terus jas. Lah yo jelas, kethek kerak. Wayang yo sing ngeyel mangga grup kethek. Kewan yo kethek. Muang lho wayang. Aku takon sepisan no jawabe ngeyel terus e. Ngeyel to sama iki nyelotan sisi tenanan ki aku wae. Wah, berarti aku yo kethek. Oh, ora aku ora ngelone iki. Ngelone terima lah nek kono krasa ya terus e. Kewan paling kendel dhewe sak donya apa? Yo singa to. Ah, kurang kendel. Macan. Kurang kendel. Macan basi lele. Atau Sing paling kendel? ya apa? Salah. Aku malah wedi kok. Apa, Dang? Aku tuh. Katok. Yo enak lho, mantap singa. Enak. Apa, Pak? Tumo. Heeh. Lah tumoe wani ngideng-ngideng ndase maratuamu lho apa wani? Lah. Wongko kena. Salah kowe karo tumo. Oh iya. Coba tak takoni piye carane nglebokke kucing ning jero kulkas. Salah ge gampil. Piye? Kucing dicandak, kulkas dibuka, kucing dimasukkan. Salah. Salah pripun nggih carane ki ngoten to, Mas? Ya, salah. Masa salah wong wae bener. Lho, lan jero ning wedhus kuwe. Carane piye, Met? Carane piye? Carane buka kulkase wedhus etokno sik, kucing lebono kulkas tutup. Kok nek wedhus karo kucing ning jero kulkas gelut dhewe. Wayang sing paling rusak dhewe sapa? Werkudara. Alah. Sik kalah lek sing rusak. Apa wae? Fotone sapi. Wayang. Wayang sing paling rusak dhewe. Limbuk. Lah libur wong. Gatut kaca. Gatut kaca ti wonge sadar Kocok kalah karo Karno. Ringgondani Alah wong sing rusak dhewe kok. Tinatamen dak jenara men. Dawan pangga kalah kok kowe. Sing rusak. Apa, Pak? Boleh dewa. Alah kedawan. Boleh dewa. Boleh dewa. Wayang sing paling rusak dhewe. Lah apa wayang paling rusak? Wayang sing ning ngesor dhewe. Kok iso ya? Lah yang iso ditumpang ibu gue nek Werkudara dosamu kok anoman apa buta pura-pura ning ngesor dhewe sing paling rusak suwane. Wayah udan ngene iki ya mesake sing durung di bojo. Lah nyapa? Anane ya mengkeret tok anane ya mung ngopi, udet ngopi. Lah arep piye neh tara ya ora duwe bojo. Enake ya gur kopi. Sakeman to kono lho ndang jajan ya. Jajan. Ya eman-eman duwite. Lek golek dilangi panasen udan-udanan kok trimo dienggo jajan. Rasa kaya wong tipes, rasa kaya wong susah. Jajano. Enake mung sedilut pisan. Mending tampet.